Jangan lagi pelit, menyakiti hati dari kaca. Udah beli liuk bunyi, liuk mengingat janji. Ceklan cekling Mbak Angel makasih ya wis diajak nang salon. Iya lah ambek Mbak Angel nyaman. Nduk, Mbak Wati wis kok traktir nang salon sampe hati ayu kayak ngene. Ayo Tara, Nduk. Ayo, ayu ta. Angel aman dong ini. Bun ya, Nduk. Mbak Wati wis kok ayu ngene iki. Jan awakmu tambah ayu lan talah. Malah iso kok dhuwur ayu. Yo saya wis hambal nang pulang. Dulu nang Mbak Angel sik ya. Alah ya wis dulu nang Mbak Angel sing rukun, Mbak Angel. Aduh, wis Nduk ya, titip ya. Nah. Nang Mbak. Mohon Mbak, ayo, aku gelem. Tak ono nang ayu. Ayo Mbak, nang kono. Angel ya, Angel. Sopo sih iku? Aduh, pasti kok tak kenal no tenang ae. Nyanyi. Lilis. Konco sampean Mbak Lilis iki. Iku alele iku. Oh, Jel kan kok tambah ayu sih. Aduh, Nurul. Kenapa sih dek ini? Kon cintani mama ndek oma lho. Nang mulia kono lho. Kon adu-adu ya lagu digolek mama. Waduh. Tenan awakmu digoleki mama lho. Mang aku lho sik tas metu ambek mama, ya, Mbak. Kon ae sih dikon mulai kok malah aku. Waduh kah. Wes ayo ning alai. Ayo ya wes tau nih. Angel kok uran ngono rupamu. Waduh, aduh. Oh, mbok kapakno susumu iku. Mbok sontek solikin ah. Ni kan kok ini. Silikon iku kok solikin sih. Ayo nggak. Cak mana? Ayo wes ayo. Ayo. Delik. Lagi. Oke duwe, aku ditraktir nang salon. Nur. Oh, ayo dikedak. Ayo. Aku tuh mas-masan ayo. Mungkin aku pengen tuku gamis. Iki wis nggetak ngongkon wani pira kon mbayar aku? Ah, tak lupa no, gelang karet. Hah? Gelang karet. Gelang karet gak kena digadekno. Orang lengan nggak iso aja buat anakmu. Kayak Wati Kemarau. Ada Wati, ini gelut gak jadi mas-masan aku. Apa Wati? Ngrasani aku ah? Ora Mbak. Ayo wis tuku gamis ae. Tapi tukokno gelang siji, melar siji, ayo budal. Oke, saya. Yo. Anti ngapusi kon tak ajur kon koyo Wati. Aku ini sudah kencan ambek Mas Joko. Wong ini aku tulang-tulangan ning taman. Lanjut yo, gatel ambek Joko. Wong Joko calon bojoku kok. Ya apa ambek Mas Arif? Yo, arek nang Surabaya. Mas temen sih nasibmu iku. Aku dikutu arek lanang loro. Sopo ya jenenge? Nulul koe. Jaino lah. Ganteng arek iku. Oh, jaremu ganteng wong andang-andangnya sak rai ngono iku jare ganteng. Jariku lu ganteng arek iku. Sera, meneh tak temokno lek kon gelem. Apa sih penghantine Mas Arif? Tak kenal lo ben awake duwe gandengan bareng. Ayo wis. Mak Sumi ini. Aduh, lawangi buka tapi wangi kano i. Apa Sri? Tabungan mak, aku ning Mbak Wati kano. Wati mang aku roh arek metu ambek Angel. Salon arek mang. Tak boleh imang kano. Ning salon ambek Angel. Jagongan di ini lho mak. Ayo wis ayo, kon niku enak-enak ngitung mas-masan, bocah jagongan. Tuku mas-masan di sih mak, tak delok wingi kok api-api. Nah, Dek Purnomo Jaya kono lho. Oh jaya, ya tunggali Mbak Wati. Lah Wati iku tuku sing perak. Sih mak, Iya, wong wingi barengan aku kok. lah tak pikir lah emas ta mak. Mas tekon di wong iku ono perak, sing tuku emas iku ya aku. Ini mak, Mbak Wati ku lho gayae kok iya kok. Mas mak, tibake perak kudu guyu. Wis lek kon gak percaya pentel ngono, lek duduk emas.
Iya wis, Mak. Meneh tak delok ya, Mas apa kudu? Kon saiki mulya, aku tak ngitung mas-masanku maneh. Direk dicak jagongan kok liyane mas-masan ae. Wis, mulya.